Kadung wurung. Udan grimis wiwit sore mau, kaya-kaya ora uwis-uwis. Sedelo-sedelo bledhek nyander-nyander kaya-kaya arep mbelah-mbelaha bumi. Kahanan ing njaban omah sepi mamring. Manungsa lan sakwarnaning sato kewan padha milih mlebu ing alaming kasepen. Mbok menawa ora kuwagang nandingi hawa ati sing wengi kang ngemu wengis. Beda ing papan liya. Ing kamar kapetung ora jembar, Narti si prawan kang umur-umurane wis kliwat seprapat abad mung tansah klisikan gumlethak ing papan teturon. Ati lan pangrasane ora bisa diselehake. Apa maneh dileremake. Kaya-kaya suarane ngluwihi suarane bledhek kang tanpa kendhat tansah nyamber bumi. Gek apa sing dirasa lan dipikirke? Yen diitung mawa driji tangan lan sikil, mbok menawa ora nyukupi. Akeh banget sing dipikir lan dirasakake dening Narti. Yen digagas saka praupane, Narti duwe rupa ora nguciwani. Katambah pakulitane kang lencir kuning bisa meranani ati. Pasrawungane uga jembar, karo sapa wae tansah grapyak sumanak. Ing babagan pasinaon, Narti wis kasil nyekel ijazah semea. Kabandingake karo kanca-kancane ing kiwa tengene, pendidikane wis mikoleh. Ing babagan kahanan keluargane, Narti kagolong saka keluarga kang becik lan rukun. Nanging akeh saweneh kang dadi ganjelaning atine. Narti rumangsa gagal nemokake pacangan. Ora ateges dheweke ora payu. Nanging ngopo janji wis kasil nemokake pacangan sing kanggone cocok lan mantep banjur pedhot ana dalan. Yen ditelesih gek sapa sing miwiti? Ora ana liya ya saka jejaka sing nate singgah ana ing jero atine. Kejaba iku mesti ana-ana wae jalarane. Embuh sing wong tuane ora nyarujuki, embuh sing alasan amarga beda agama lan keyakinan. Pokoke alasan iku sajake mung digawe-gawe utawa dianak-anakake. Malah sing banget nglarakake atine, prastawa kang durung suwe iki dialami. Narti sak keluargane wis nampa rembug tuwa karo keluargane Darna. Intine Darna lan keluargane wis nglamar lan nemtokake dina kanggo ngayahi ijab. Seminggu sadurunge sakabehing rembug dibatalake. Nemahi lelakon kang kaya mangkene iki keluargane Narti rumangsa diwirang-wirangake. Sakabeh nguba rampe kanggo ngayahi gawe meh kabeh wis dicawisake. Sing ora ana diupaya dianak-anake karben ing tembe mburine ora nguciwakake. Sing paling rumangsa kaya kepentung sirahe yaiku bapakne Narti. Wis ana saperangan bondo didol mung kanggo nyukupi lan nyeneng-nyenengake anak. Saiki ora bisa dialap berkahe. Pirang-pirang dina bapake Narti ngrantes getuni lelakon kang ora kelebu ing petungane. Kamangka bapake Narti iki duwe lelara bludreg. Ya mesti wae lelakon kang kaya mengkene iki kaya-kaya nyengkakake tuwuh lan ngrembakake lelarane. Luwe-luwe bapake Narti ora bisa nampa kahanan iki. Apa tundone?
bapake Narti tumiba lan lelara kang angel diusadani tambane. Tundhone pralaya kang mungkasi panandhange. Saiki kabeh kang dadi pangrasane bapakne Narti wis kapungkasan. Apa ya njur ilang? Pranyata ora. Saiki Narti sing nemahi nyandang lan ngandhang kelelakon iki. Narti sing kagubel sakabehing lelakon iki. Prasasat Narti kaya kecemplung ing sajroning kedhung kang jero banget. Angel anggone mentas lan nuntasake sakabehing reriduning laku uripe. Mula wis jamak lumrahe menawa ing saben-saben mligine ing wanci bengi nalika dheweke arep mapan turu. Masalah-masalah mau kaya-kaya tumungkul jedul tukul ing jero kalbune. Narti ngupaya ucul lan nguculi kabeh iki. Nanging kaya-kaya 1000 dalan padhang buntu lan buntet. Saumpama Mas Darno ora cidra ing janji, aku ora bakal nemahi lelakon kaya ngene iki. Bapakku ora nemahi pati. Oh, Mas Darno, Mas Darno. Pangrantese Narti. Lho, durung turu tondo. Panyapane emboke Narti ora dimangerteni tekane kasil muntes panggrantes atine Narti. Narti kaget nanging ora bisa nolak tekane emboke. Kowe lara, tak keroki po? Pitakone mboke karo nyedhaki Narti. Narti nggedhekake sirahe. Apa kowe mentas pasulayan? Karo sapa? Pitakone mboke marang maneh sakwise ngerti luh tumepek tumetes saka mripate Narti. Narti sepisan maneh nggedhekake sirahe. Mawa kemul kang kalempit nglembrek ing sanding peturane. Narti ngupaya ngulapi. Pamriye aja nganti kahanan iki dimangerteni dening emboke. Lho, ana apa to, Nduk? Pitakone mboke Narti karo lungguh ing sandinge Narti. Tangane kang rada pengkuh dienggo ngelus-elus rambute Narti. Pamriye supaya Narti enggal gelem mobloko suta medharake sakabehing pangrasane. Nduk, tentremno atimu sedhela ya. Sapa to aku iki? Aku iki mbokmu. Apa saksuwene iki aku kurang gatekake kowe? Yen ngono pangrasamu kanthi lega lila aku nglenggono luput. Apuranen embokmu ya. Ngendikane mbokne Narti ngegarake payung atine Narti. Kang gelem ora gelem saiki kudu medharake sing dadi pangrasane. Ora, Mbok, si Mbok ora salah. Wangsulane Narti kang luh mripate saya tambah mrebes mili. Lah, kowe iki ngopo? Apa sing kok pikir? Pitakone mbokne Narti maneh sajak ngemu rasa sedih. Mbok, ngopo Gusti Allah tansah ngganjar lelakon kaya mangkene iki mungguing awakku? Ujare Narti karo ngelus dada. Nduk, mestine aku lan kowe duwe pengandel sing gedhe. Awake dhewe nemahi lelakon kang kaya mangkene iki anggep wae minangka ganjaran. Percaya,
menawa Gusti Allah bakal paring dalan kang paling apik dhewe. Awake dhewe mung saderma titah kang kudu nglampahi. Nanging kena apa kaya-kaya ora ana titik pungkasane. Panandhese Narti. Sawetara wektu mboke Narti ora ngendika. "Nduk, Narti, lelakoning laku iki bakal pancen kudu dilakoni. Suwargi bapakmu rak wis nate ngendika marang kowe. Urip iki bebasan kaya roda manggilingan. Kadang ana ing dhuwur, kadang ana ing ngisor. Mbah menawa saiki awake dhewe lagi ana ngisor. Percaya wae, embuh kapan wektune mengko bakal ana dhuwur." "Aku percaya, Mbok, percaya. Nanging," tembunge Narti kandhek, "nanging rumangsamu ana ngisor terus ngono?" "Ora kabeh. Sing paling tak rasakake ing bab jodoning uripku. Ngopo tansah gagal terus? Ge apa kekuranganku?" Tembunge Narti saiki luwih terwaca. "Oh, kuwi to sing dadi underaning masalahmu. Gampang." Krungu ngendikane mbokne kang kaya mangkono iku, atine Narti tansaya kaya disuwir-suwir. Oleh-oleh wae emboke duwe panemu sing kaya ngono iku. Nanging kasunyatane, tumekaning titi wanci iki, Narti durung kasil nemokake apa sing dadi kekarepane. "Nduk, kanggoku kowe duweni kaluwihan katimbang kanca-kanca sakbarakanmu. Rupamu ora nguciwani, jembar pasrawunganmu, pendidikanmu ya dhuwur." Terus panyelane Narti kang sethithik ana rasa mongkok entuk pangalembanane embokne. "Lho, paling ora iku modal to. Nanging kasunyatane mung durung nasibmu wae, Nduk, durung jodohmu." Krungu ngendikane mbokne kang kaya mangkono iku, Narti banjur ngelus dada. Apa bener iki nasibing uripku kang tansah mandeg? Kapan bakal nemahi owah-owahan? Kamangka kaya-kaya ya wis ora kurang-kurang anggonku ngupaya amprih bakal kaleksanane kekarepaning uripku. Dadi cekak gampangane kowe kepengin enggal-enggal duwe sisihan ngono. Panandhese mboke Narti mantuk. "Lah kepiye yen aku sing golekake? Wis genah dadine. Wonge bagus, saka keluarga sing apik-apik. Umur-umurane luwih tuwa sethithik ketimbang kowe. Wis to, mengko tak rembuge karo wong tuane. Aku yakin wong tuane bakal nyarujuki. Sebab dhisik aku lan wong tuane wis nate rerasanan. Piye yen sesuk anake dhewe wis padha gedhe-gedhe banjur bebesanan." Narti ngupaya ndengengake pandengelengane. Bathuke jengkerut, mratandani ana sing banget dipikirake. Narti rumangsa penasaran, sapa sing dikarepake dening emboke iku. Ing pojok atine mrentul rasa mongkok. Pranyata emboke tanggap lan nedya tumindak kanggo ngupaya nambani tatu-tatu atine. Ngopo kok ora wingi-wingi emboke anggone medharake babagan iki? Ngopo kok lagi saiki sakwise nandhang kawirangan? "Piye, Nduk?" Narti ora aweh wangsulan.
Pikire tansah mubeng munger mikir sapa kang dadi pilihane emboke iki. Yen kowe gelem, aku mesthekake dheweke ya gelem. Wong tuane saya tambah gelem. Ora mung iku wae, panandange embokmu iki raketang sithik suda, malah bisa uga dianggep lunas. Mengko sik, Mbok. Ngopo dadak sik-sik? Maksudku, aku kepengin mangerteni sapa sing dikarepake si Mbok. Ah, mosok ora ngerti sing tak karepake. Tenan, Mbok, ora ngerti aku. Rudi, anake Pak lan Bu Santo. Hah, Rudi? Pitakone Narti sakjroning ati. Kepriye panemumu? Narti ora aweh wangsulan. Pandelengane nyawang adoh tanpa tujuan. Gegambaran surem lan peteng wektu-wektu kepungkur jumedhul ing teleng pikire. Keprungu jeneng Rudi disebut dening mboke, Narti kepengin jerit seru banget. Narti kelingan lelakon nalika dheweke arep diruda peksa dening Rudi ing tengah dalan. Nalika iku Narti ngerti menawa Rudi lagi mendem omben-omben alkohol. Ora mung pisan pindho anggone Rudi kepengin nuruti kekaremane daginge. Ewa semono saka pangayomaning Gusti, Narti kasil genggem kaprawanane. Ngerti tumindake Rudi kang seneng dem-deman kang kaya mangkono iku, Narti sengit lan wedi banget. Narti wis bisa mesthekake menawa uripe ora bakal ayem lan tentrem. Rudi pancen anake wong sugih mblegedu. Paribasan dheweke bisa adus dhuwit. Bisa nuruti apa sing saiki dadi kekarepane. Nanging kabeh-kabeh mung saka wong tuane. Dheweke dhewe jejering pemuda kang sing wis ngemut umur, tumindake isih kaya bocah cilik lumrahe. Dheweke emoh nyambut gawe. Apa maneh pegawean sing rada kasar. Terus kepriye dadine yen dheweke dadi bojoku? Apa aku sing ora bakal nelongso lan sengsara? Pak lan Bu Santo pancen sugih mblegedu. Nanging dheweke bisa sugih amarga saka tumindak murang tata. Dheweke seneng motang-motangake dhuwit kanthi anakane kang sarwa lipet-lipet. Tembunge liya rentenir. Yen aku mengko gelem dadi mantune, apa ya aku lan anak turunku ora mikul dosa lan kaluputane? Aku ngerti si Mbok duwe kekarepan kang kaya mangkono iku, sebab nganti tumekaning saiki utange si Mbok marang Bu Santo paribasan nyundul langit. Mbok menawa yen aku gelem dipek bojo Rudi, utange si Mbok dianggep lunas. Iki Mbok menawa sing dikarepake si Mbok babagan panandange bakal suda. Perkara dianggep lunas. Ah, ora. Ajining diriku ora bisa diukur nganggo dhuwit utawa raja brana sing bakal muspra. Kepiye, Nduk? Gelem ya? Pitakone mboke mecah lelamunane Narti. Narti mung meneng wae, ora wangsulan. Eling lho, Nduk, umurmu wis kliwat seprapat abad. Kowe enggal mikirake uripmu ing tembe mburine. Kanggoku, Rudi akeh banget keluwihane. Ora, Mbok. Wangsulane Narti sakjroning ati. Cuthel.